Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bro, iki bongkar pawon nau nggih. Iki lho. Rame wong kene iki grup rukun lho. Delok iki. Pol gitu. Iki nyembongkar iki, Om. Nggih, Iki nyembongkar iki. bongkar yo, bongkar iki. Bongkar. Bongkar. Iki bosku iki. Ireng lho sifat ngarit lho. Bosku. Iki mbahku iki. Mbahku. Sing mbah reksa kene iki. Penghuni deh. Ada kenyaman di hatiku. Kok dua? Dibuat celuk marahnya. Ini sewu lagi sewu. Kalau merah ini. Buat kau ya iso di dalan lagi, nguruk dalan. Oh, ini kelas jeping. Bi. Aja mau tonggeng ular kuno. Sewu Oh, biji. kono kok kuwi lho. Boleh kamu apa iki, Pak? Sewu biji. Rusak kamu, Bi. Tahu ya ini. Rusak tenan iki. Cuman rusak apa Mas ini? Enggak, Mas. Iki. Nanti ke badan ringan rek. Ngombe sik, ngombe. Sik ngombe sik. Ngombe ya, kudune ngombe sik iki. Pilih yang ini. Sana yang kamu yang ini. Boleh, boleh. Kita benar.